Gusti nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih, Aku juga minta maaf banyak. Aku enggak mirip-mirip dengan kayak gitu. Masa sih? Guys, iki sing part loro. Adicara Riyaya Kupar, halal bihalal. Terus miras pantes sawalan ngono, guys. Iki guys, para tamu undangan, terus abdi dalem, kabeh padha baris ngene lho, guys. Mergo budaya antri kudu tetep nomor 1. Lon-lonan siji mboko siji ngadep Kanjeng Gusti. Saperlu ngaturaken sungkem bekti lan uga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Acarane kuwi khidmat ngono lho, guys. Apa meneh kairingan sadeswaran saka Langan Praja. Neng ati ki rasane saya ayem, tentrem, mak celes ngono. Gusti ngaturaken sungkem pangabekti kula, ngaturaken sugeng riyadi nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula, lan nyuwun tambahing berkah pangestu Gusti. Sama-sama Mbak Indah, semoga tahun ini kita lebih semangat berkarya sama-sama. Semangat berkaryanya, pikiran. Gusti nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Aku juga minta maaf banyak. Aku enggak mirip-mirip dengan kayak gitu. Masa sih? Mas Wali. Dari Bapak Iji. Mulai kang kata salah lalepat mohon diapunten. Nanti cuma banyak bantuannya untuk promosi kota. Injih. Pokokipun saya nanti segera sowan kalian Mas Amar. Mbak Ayu, anak Dandi deh. Ada soal pikir nih. Belum. Mas, maaf lahir batin ya. Ki Amar Pratopo ngono lho, guys. Iki sekarang jadi kaya piye ya tangan kanane Mas Wali Kota Solo. Ayo, ben ora apa-apa to ya. Saling membantu. Saling membantu lah ya. Guys, iki hidangan khas Puro Mangkunegaran yang acara sawalan. Rasane guys enak banget. Pamit sih ya, aku dhisik ya. Selamat bertugas. Sing ayu-ayu iki. Pokoknya aku dhisik. Semangat. Harus no. Semangat sesuai porsinya masing-masing. Ya, monggo dadah. Wes ngono, guys. Wes rampung. Saatnya pulang. Matur nuwun kabeh wis ngikut UL. Wis ya. Piye lakuku? Piye?